Ora kono ora kene iki judule kairane ya mari kangen lho.
Dadi ya nembang ya golek tombo kangen. Dadi sing ora petuk, sing ora kepanggih ya terus jadi oleh tombo kaya ngono ya. Kula matur sembah nuwun dalu menika alhamdulillah awake dhewe sak rombongan katimbalan suwan marak lubunipun mapan wonten dalem agung inggih menika ingin menulya burung ini ya buajah rum ini lho ya wonten wongkon desa Mbogem inggih menika RT 11 RW 3 Kecamatan Gurah Kabupaten Kediri. Oh ngono kene kegolong Gurah. Kula terima kasih matur sembah nuwun Bu Rumini saha para putra wonten Mas Agus, Mas Febri didereke Pak Mul kalian Pak Wari ingkang minulya matara dina kang tinamtu wektu kang ditentokke malam hari ini awake dhewe sak rombongan saka Blitar kono bisa sowan kanthi seger kewarasan. Alhamdulillah. Apa sing dadi lekasih pinjenengan menulya inggih menika Bu Rumini sak kukuban lho para putra lan para wayah ing pangangkah ya mensyukuri nikmat peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala lumantar nggone nindakake ya rasa syukur kanthi srana donga bareng-bareng ya kuwi haul panjenengan ingkang minulya almarhum inggih menika Bapak Haji Karto Kasran dan almarhumah inggih menika Ibu Hajah Paniem lho ya kang Rama lan kang Ibu Suwargi saka Bu Hajah Rumini. Muga-muga kanthi wonten kala wau wonten wujuding siraman rohani wonten tausiah utawa wonten pencerahan nduk karo ngalah berkah donga-donga bebarengan muga-muga apa sing dadi lekasih Bu Hajah Rumini sak keluarga panjenengan menulya ingkang dihauli Mbah Haji Marto Kasran muga Mbah Hajah Paniem bisa pikantuk wonten ing kasuwargan jati tansah manggon wonten swarga langgeng. Allahumma alhamdulillah. Kula nek para pinter para wasis biyen ki ndhawuhke kaponata kasuwargane wong tuwa kamulyaning wong tuwa ki mapan ana dharma bektining anak lho. Oh ngene iki panjenenganipun baca ini ya pinaya tuladha para putra wayah ndongake ingkang Rama Suwargi lan ingkang Ibu lumantar tasakuran dalu menika ya gelar wayang kulit. Oh, ya gawa yoga. Lho lho piye to kuwi ya? Gawa to ya kulit. Malah kenyata aku mriki ora mung gawa rombongan Cakra Budaya wae. Aku ya ngrawuhke sedulur wadon sing saka Ngayogyakarta ya ki Mbak Elisa Karus Alasan. Kok alasan? Aluso sampun lenggah kang prayoga juga gawa sedulure lanang Agus Tibon sapa Mas Ucek Sanusi ya tak jak sowan. Oh ngono engko digoleki wektu sing prayoga tur panglipur dalam rangka tasakuran utawa kena diarani ya haul donga bareng-bareng kanggo Suwargi Mbah Haji Marto Kasran so Ibu Hajah Paniem yo yo muga-muga pikantuk wujuding kasuwargan jati. Swara suling kumandang swarane
pengawasan saking Gus Abdul Munim LCMPDI ngono saka ngendi Lamongan pundi kae Lamongan kok Lamongan lagu kok ya Lamongan nggih matur sembahun wonten kala wau sampun berjalan kanthi kondusif lan lancar gansal yo yang ini menjadi mundu aja ruming ini kalau semono sing dikersake nggone awake dhewe sowan rene iki yang ini tanggal 27 kepungkur ngono dilarang ngepasi pas awake dhewe mayang ana Udi Jayamulya ini sedulur kanan Pak Nardi ngono idul ngono cerdas lho mula demi awake dhewe sak rombongan Budi Gareng dan Cakra Budaya bisa hadir dinone diundur dino iki menyesuaikan. Wah, terima kasih buat guru ini dan keluarga besar. Tepuk tangan. Ini kita orang terus ngomongin dia kaya orang dilih dino ini. Oh ngono. Ning dilih dituleki dino kang luwih trep yo. Coba sak durunge atur pangipun mau rak ana bedolan kupat luar terus nadare saka penjaripun Ibu Lumini wis linwaran dina iki diseseni para pinsepuh disepuh sing padha rawuh Pak Yai Bu Nyai tangga palosanak kadang pamong lan mitra kanthi sarana bedol kupat luar sore mau watara ilang wujute sengkala ilang wujute balak bedolan dendra trimala ambabar sejatine kamulan lha kuwi utawa kamulyan seger waras murah sandang pangan rejeki sak kulawarga ngono Allahumma kawekno selawat badar wong bagus
malah berkah ya atur panipun. Oh ngono. Wong ini iki diarani segi budaya kang adiluhung iki tetep nembaka luar biasa Kediri nika. Ya. Mereka wonten awala diwaca karo jalan yo mlaku diaturke sing jadi pundhutane yo. Yo. Ya yo. Kepada yang berhormat Kiru Digareng dari Dipentas. Saya Wan Berat. Wayang Purwo. Minta lagu bajing loncat kalian tembangan kalian selendang biru. Diaturke gending nika buat Mbak Krisnia. Waduh. Krisnia Sinden lho. Krisnia diaturi tembang ya. Lagi jenenge wong yo ora kate kekadangan iki ngene iki kok ya. Matur nuwun saking Mas Wanto, Jalan Anyelir, Kampung Inggris, Pare. Mereka dari Freedom Hula Hula, nggih. Nggih, Jalan saking Catur dan Bakuyu Boto Sidomulyo. Yo lagu lestari sang Dewi katon lan lami kayu tapi ngaten tidak. Ya. Ya. Lestari kalian LDR itu pelajaran ya. Tak tuntang, tak tung. Ya. LDR iki layang donga restu. Tak kira lek anu lho dalan rudi, tak kira lek ngono. Tembangipun kagem kanca-kanca mboten kesupen dokon ingkang wonten Oku Timur. Ngaten. Terus kalian pangapunten dateng kanca-kanca TikToker iki puniki ora iso TikTokan. Ngono. Lah ngopo? Tapi ini kalah karo Ejes. Kevin Enoman rumahku diandungi sakon apa-apa dicewek gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimatur dulu Digareng. Salam saking Pak Sunardi. Ude Jayamulya. Aduh, dulur tuwa. Yo lagu niku sarung jagung untuk manggung kalian Gelo. Mungkin khusus Gelo ingkang nembang Mbak Putri. Ngaten. Mungkin dipun layani matur nuwun sanget. Sakderepun kagem Pak Bambang kalian Ariska kalian Nandi beserta kru Ude Jayamulya. Nggih, Pak Nardi. Jadi tinggalane lah, aku wayangan iki dulu aku sayang. Kita sayang senes, ngono. Nggih, matur nuwun Pak Nardi mung diaturke golek wektu sing pralika terus dulur lanang putrane mbok kasih. Oh ngono. Ude Jayamulya. Nggih. Nyuwun aku badhe loncat kalian ning ngelis kalian es pilin. Waduh, iki cara Sunda kabeh. Ini saking apa ya iki? Pak Su. Nggih. Uwing nyuwun tembang. Uwing kok ae lho iki. Matur nuwun Pak Rudi. Nggih. Kok riak-riak wakone kecancak. Woting ati Sapa yo njajal suarane Mbak Ikase. Ika Antonia. Jangan masaku diurut saka tembang sing halus juga Mbak Elisa kalian Mas Unjak menika sing garwane iki ngene iki. Pokoke lengkap kan praiko lan piye. Ya, sowan Bu Hajah Rumini kok. Apa? Ika. Wating Ini selalu kamu itu ngalor itu jadi judul ini dia nggak mungkir kok mungkir mungsiro jodoh menggawe maksudnya dasar kemes luwes kanggo ponakamu yo Ika. Nggih. Antok menang, dineman kandhek. Terus
Kaya. Kaya. Mustika ya matur suwun ya dilemar kangen Yaturipun warga masyarakat sedaya pamirsa sing padha parawu tidak lupa tamu agung sing padha anesreni niat adat sarta kersane sing ageng dalem utawa ibu cah inggih menika panjenengan mulya Bu Ajah Rumini sak keluarga lho. Oh ngono. Haul iki muga-muga mangkani berkah kagem suwargi utawa almarhum Haji Marto Kaseran, Mbah Haji Marto Kaseran. Saha apa almarhumah Ibu Ajah Pangin lho bisa antuk kasuwargan jati wonten sisih tengenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Allahumma alhamdulillah. Mereka wonten nggunakan bajing loncat Kusuma Wijaya kalian ninggal katresnan. Tentang gede ini saya kirimkan kepada Cakra Budaya. Dari Mas Tulkim kaya Mas Gawer paling Kediri. Ya, dulur lanang. Mas Tulkim ki ya. Dan Mas Gawer menika kan rayi saka Mbak Sindur. Ya. Matur suwun, pokok bengi iki lek-lekan ya yo. Lho yo to, lek-lekan terus atur pantipun sak bisa-bisane sinambi nguri-uri marang apa sing dadi luhuring kabudayan kang adiluhung iki lho. Oh ngono. Coba liak-liak watur tetangga ana Silva Nur Maulita none beno. Oh! Silva Nur mau Lolita ya. Selamat malam. Sedang dalu Om. Piye kabarmu? Alhamdulillah baik sehat. Seger waras. Inggih alhamdulillah. Jangan pripun Pak. Lo ora perlu dadak aku ceritakan maneh kok wong mesine sampean wis weruh dhewe kalamun tok Om itu baik-baik saja. Sehat kabeh. Muga-muga keluarga besar Bu Ajah Rumini kabeh diparingi seger waras. Amin. Murah sandang pangan rezeki. Kanca-kanca rombongan Cakra Budaya kabeh diparingi seger waras kabeh. Kanca-kanca bakul sing rawuh, laris manis Tanjung Kimpul, barang habis duwite kumpul, rezeki sing berkah lan melimpah ruah, seger waras. Allahumma amin. Punitane mboten angel lho. Ana tembang kangen. Tembang kangen sing dilagu kok lali to. Tembang kangen oleh ngono ana meneh
Apa iki? Nah, Lestari sing pundi? Manut panjenengan. Ya. Tembang kangen nggih Om. Tembang kangen. Nggih. Nyapa kok diarani tembang kangen? Tembang kangen Apa bedane tembang kangen karo tembang telon? tembang telon niku lha nggih tembang. Kuwi Nek tembang. tembang kangen niku lagu. Oh ngaten. Nah Nggih. tembang kangen iki berkembang ora tembang kangen iki? Boten. Lho gak berkembang yang ngendi-ngendi? Boten. Oh, gak eksis loh tembang kangen iki. Boten. Wah, Eksis. lho ya iya. Kuwi jenenge berkembang. Oh iya maaf. Lah kuwi jenenge berkembang, tembange berkembang. Oh nggih. Berarti nggih, apa maaf. bedane tembang karo kembang? Tembang itu lagu, kembang itu bunga. Oh ngono. Nggih. Bunga kini, bunga kiem. Bu. Nah, bunga. tembange niku ya tembang kangen ya dikaweke gendrapan kok ngarep genjlengan mumpung kok ngrambite warek-warek. Wes bahar pecel tumpang wis iku. Wah, apa sing balung ning ngiduk nganti kaya kenong lho, nganti kenonge. Lah ki engko tumpange kok kene iki, tumpange ngendi-ngendi kok. Ya. Jika wis pokoke matur nuwun dua aja rumini ning grabyak semangat dulur. Pecel tumpang wis sapa sindene nyanding, macake nyanding pecel tumpang. Bareng waya iki penani omonge prelu bundet sambel lagi kene. Lho, iya sambel. Bagas digayemi kok ya. Tembang kangen. Wayang wengi udan krimis rak wis suwes tuturan Pagi, anu, aku, ada maksud. Tutup aku lho. Tapi Allah aduh ayo oh ayo apa medhit sana tenan apa piye
bisa dadi Seliramu ora bisa Sapa